Enjing bocah-bocah kelas 6, kepriye kabarmu iki mau? Mugi-mugi tansah sehat nggih. Nah, sadurunge kita miwiti sinau, ayo padha bareng-bareng ndonga marang Gusti Allah. Ing dina iki awake dhewe bakal sinau ngenani unen-unen sajroning tetembang. Pranyata unen-unen kaya dene paribasan mau uga digunakne ana sajroning tembang. Macapat lan sapanunggalane lan tetembang-tembang dolanan. Ing ngisor iki tuladhane ana unen-unen sajroning tembang dolanan, yaiku lir-ilir. Yo saiki nyanyi bareng-bareng tembang dolanan lir-ilir. Lir-ilir, lir-ilir, sandure wis sumilir, tak ijo royo-royo, tak senggu kemanten anyar, cah angon, penek no blimbing kuwi, lunyu-lunyu penek no kanggo baso dodo tiro, dodo tiro, dodo tiro. Kumintir bedahing pinggir, dondomono cumatono kanggo sebo mengko sore, mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, yo sura o surahiyo. Nah, mau kan wis dodo nembang lambang dolanan lir-ilir nggih. Piye, kok apa kowe kabeh wis tau krungu tembang dolanan lir-ilir? Mestine ya wis tau krungu nggih. Jalaran tembang iki misuwur banget ana ing sandinge papan. Sadengah jaman, wiramane yo apik. Isine yo pancen becik. Akeh-akeh malah wis padha apal karo cakepane lirik utawa tembang iki. Yo ora. Mbok menawa akeh uga sing seneng nembangake ujaring kandha, tembang iki uga yasane Kanjeng Sunan Kalijaga. Kajaba enak dirungu utawa dirungokake lan ditembangke, isine pancen yo becik banget. Panggonane basa pas, ora angel, ning yo ora gampang-gampang banget. Sing narik kawingatane yen kita semah sajroning tembang iki jebul akeh panggonane unen-unen. Saiki tugasmu kabeh sing kapisan coba golek ana unen-unen kuwi mau. Sing kepindho terangno tegese saben unen-unen kang kok temokake. Sing ketelu rakiten unen-unen mau sajroning ukaramu dhewe. Yen sampun ditulis ing buku basa Jawa terus dikirim marang Bu Guru. Dikirim langsung marang Bu Guru nggih saged, dikirim langsung teng grup nggih saged. Matur suwun.